Sesuan malih iki wong iki sing kuru cilik ngene iki kudune ngaturke sing gayeng. Ngono. Mergo men jebul karo swasana men ora anyep. Heeh Mas, menika ngaturaken gagrag Banyuwangen. Banyuwangen wah cocok. Iki ketoke mau seragen komplit ya Mas? Komplit to. Putra dinasti kok. Sopo sik bose? Sopo sik? Bose le anu mikir ngasih kuru kaya ngene iki. Iki ora kuwi le ngarani cacing ati niku sapi wae. Nggih, Banyuwangen. Nggih, ngaturaken. Membiat mayan eman suarane gendeng pelambang. Yeah.
Mbah Mun. Wah, gelang alit.